Wulan Ramadan kae malam pertama dereng napa-napa diken salat traweh. Lho niku simbol hablum minallah. Mangke Ramadan akhir digengken zakat fitrah niku simbol hablum minan. Nah, sedaya ngono nganti wong haji nek mboten percaya tang letaken Bu Hajah Sutiah. Kawitane haji niku ihram, nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala niku simbol hablum minallah. Terakhire tahallul, mencukur atau memotong rambut kepala. Berarti niku hablum minan ndas. Ya ndase nas, ngono lho Bu. Berarti kula sampeyan dikongkon apik nang Gusti Allah, apik nang padha menungsoe. Kudu karo-karone, salah siji ora oleh ditinggal. Apik hubungane karo Gusti Allah, tapi nek karo padha menungsone elek, ora cukup. Engko karo padha menungsone apik, tapi karo Gusti Allah hubungane elek, ya ora cukup. Kan kadang-kadang wonten tiyang niku nek karo padha menungsone apik, karo sapa-sapa apik, karo dulure, karo keluargane, karo tangga-tanggane, karo kanca-kancane apik, sareh sumeh, grapyak semana ajir serawung nyedulur membaur, apian seneng tolong ya loman. Tapi nek karo Gusti Allah hubungane elek, wong ora gelem salat. Wonten napa mboten? Wonge ya teka. Ketoke wonge ndongsong-ndongsong kae lungguhe. Ya karo sapa-sapa apik. Ora tau musuhan, tapi Ramadan ra gelem poso. Wonten napa mboten? Wonge ya teka. Tangga sampean. Utawa sebalike. Nek karo Gusti Allah apik hubungane, tapi karo padha menungsone elek. Nek salat iki kaya khusyuk-khusyuk kae. Allahu Akbar ambek melungker-melungker. Tapi lagek medun ke masjid nyolong sandal. Niku berarti kan ngrugekno wong. Nek zikir mantep, la ilaha illallah. Tapi duwe utang tanggane ra nyaur. Wonten napa mboten? Wonten, wonge saiki kipas-kipas kok. Langsung diselehno. Sholawatan yo sregep, pengajian yo teko, tahlilan yo melok anggota muslimatan, tapi nek ambek bojone iki ngomelan nyelatunan. Wonten apa mboten? Ana, wonge kudunge ireng. Ora cukup ngoten niku, kudu karo-karone. Pun mula saiki sing urusan karo Gusti Allah piye, sing urusan karo padha menungsane piye. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sing urusan karo Gusti Allah niku pokoke nurut aturane Gusti Allah. Diperintah jalan, dilarang stop. Nyaut ayo, nek diperintah, nek dilarang salat, zikir, sholawatan, zikiran, maca Quran, seduluran, rasan-rasan. Lah saiki nek nglakoni perintah Gusti Allah ki ayo sing gampang-gampang didhisikno. Sing angel-angel tinggal wong angel kok. Cocok mboten? Nggih. Agama niku mboten ngrepot-ngrepoti sampean. Agama itu ora ana sing memberatkan sampean, ora ana. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Gusti Allah niku ngersakno sing gampang-gampang, sing sampean iso. Sing angel-angel alah tinggal dhisik. Kula sampean hubungan karo Gusti Allah iki padha karo bocah sekolah nalika nggarap soal ujian kae. Biasanya karo gurune lak dipeseni ngene, anak-anak kerjakan soal yang gampang-gampang dulu. Soal yang sulit-sulit itu belakangan. Niki bener niki. Mergo waktune ujian kuwi terbatas. Aja sampai petentengan mikir soal sing angel
kedisian waktune entek, soal sing gampang-gampang urung digarap, tambah ra oleh biji. Soal sing gampang-gampang garap dhisik. Engko nek waktune isek nggo mikir soal sing angel, dipikir iso garap, ra iso tinggal. Sing jawab tinggal iku lino ninggali soal. Engko bijine lumayan, pokoknya ana soal gampang garap, ngisore soal gampang garap, ngisore soal angel tinggal, ngisore neh ana soal gampang garap, ngisore soal meneh gampang garap, ngisore soal meneh angel tinggal. Kok nek sing gampang wis kegarap. Ah, soal sing angel-angel dipikir, pikir sing tenanan, iso garap, ra iso top. Ibadah nang Gusti Allah yang ngono, sing gampang-gampang ayo digarap dhisik, sing angel-angel tinggal. Mergo waktune urip nang donya iki terbatas. Aja sampai petentengan mikir sing angel, kedisian waktune urip wis entek, sing gampang-gampang ora digarap, ra leh biji engko. Ayo saiki sampeyan sing nyauti. Salat angel apa gampang? Garap. Poso angel apa gampang? Garap. Sholawatan angel apa gampang? Garap. Budal ngaji angel apa gampang? Garap. Silaturahim angel apa gampang? Garap. Kaji gampang apa angel? Tinggal. Kan dirimu tidak gablek duit. Lha engko nek sampean petentengan kerengkel-kerengkel mikirno kaji ae, njepluk sampean malah sing gampang-gampang ora sampean garap. Paham? Wis ngono ae urip rasa angel-angel. Kanggone wong fakir, hajimu yo rasah ning Mekah, Pak. Angger Jumat wis kaji sampean. Sholat Jumatan nih hajine wong fakir-fakir, hajjul fuqara wa idul masakin. Jadi sholat Jumatan nih hajine wong fakir-fakir, bodone wong miskin-miskin. Tambah penak sampean angger minggu kaji. Yo, kok guyu toh? Mulane Bu, bojomu iki kapan wayahe Jumatan kayak kok sik mbulut ning omah nang diobraki. Kono lho nang mangkat kaji. Nggih? Salat angel apa gampang? Gampang. Sing ngomong angel, angele salat iki lho nondi. Wong salatmu ya trima entul-entul jadi-jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek ngono. Angele nondi wong pancen awake menungso iki diprogram Allah, didesain Gusti Allah, stylenya itu style salat. Awake menungso iki lho, lekuk-lekuk tubuh manusia. Kenapa manusia dikasih persendian, dikasih ruas, awake menungso kok dikai tekukan-tekukan, iku stylenya desain salat. Mulane dengkule sampeyan iki dikai tekukan, niku desain nggo sujud. Jajal umpama si dengkule sampean ki ra enek tekukane, kowe nek sujud piye? Ayo kowe ya. Ndelojor ngono. Ya gelimbung-gelimbung kangelan. Iki dirungokne to ora to ki aku ngomongi. Iki, ya iki sikut bareng iki dikai tekukan, iki desain salat. Sampeyan lek wayah maca Fatihah ngadeg kae sendakepe penak. Allahu Akbar ngene. Lha misale ra enek tekukane, Allahu Akbar. Ayo njajal. Diomongi kok menungso awake didesain ukuran-ukuran ge nglakoni salat. Mulane epek-epeke tangan sampean iki dekok. Nggih napa mboten? Delok to, epek-epeke lek mbok ngene lak dekok. Dengkule sampean mentol, nggih napa mboten? Ana wong sing dengkule dekok. Lha kena apa epek-epek digawe dekok, dengkul digawe mentol. Kuwi sampean nek pas sujud kae nyekele ben penak. Epek-epek sing dekok kuwi
templekno nanggone dengkul sing mentol plek penak. Dadi sing dekok-dekok iki gandengane sing mentol-mentol. Wis pasangan wisan kuwi. Mulane sampean salat rukuk kae tangane sampean ku ora bener. Tangane sampean kemengisoren nyekeli gares ya keliru. Wong ora pasangane. Tangane sampean kok nyekeli dengkul, rukuk nyengongok kaya garangan. Tangane sampean kok nyekeli gares ngisore dengkul, ya melungker kaya terenggiling. Sing pas kuwi epek-epekmu plek nanggone dengkul. Understand? Nah, salat kuwi gampang. Ayo digarap. Lah mergo gampang, aja nggarap sing wajib-wajib tok. Rugi eman-emani. Ayo sing sunah-sunah barang digarap. Ben oleh biji akeh. Aja mek salat maktubah, aja mek salat fardhu tok. Ya sing rawatib-rawatib barang iki ayo digarap. Qobliyah, ba'diyah. Kalau esok tambahi duha, lek bengi tambahi salat taubat, salat hajat, salat tahajud, salat witir. Ngoten nggih? Nggih apa? Gampang. Sampeyan ora kuat karo ngadeg, oleh salat karo lungguh. Karo lungguh ora kuat. Fa'ala jambihil aiman. Oleh karo mereng nengen madhep kiblat kaya posisine mayit kae. Ngono wis ora mampu, oleh karo lumah-lumah matang-matang. Ora mampu, lha kowe nganggo isyarah kenek kok ora kuat kedep. Allahu Akbar pet biar. Allahu Akbar pet dolin biar. Biar pet oleh. Lu ngono wis ora mampu karek melorok tok. Atimu bayangke nglakoni salat kuwi jenenge salat dilakokno nang jero ati. Ngono wis ora mampu, sampeyan tambah dimulyak-mulyakno, sampeyan didelekno ngarepe imam. Kok iso ngimami lho. Diujurno ngalor ngidul delekno ngarepe imam kok kon ngimami. Lah iya, tambah mulya to manggonmu nang ngarepe imam. Sampeyan tahu sholat jamaah manggon nang ngarepe imam. Delok engkas. Ayo tak takoni neh. Poso angel apa gampang? Gampang. Puasa itu kan tinggal mengempet. Alah wis kadung mengempet. Tinggal mengempet tok apa abote? Mengempet dari yang membatalkan. Mengempet dari makan, minum dan berngonoan. Kuwi ya nek awan tok nek bengi ya oleh. Loh, yang membatalkan puasa secara syariat kan hanya itu. Memasukkan atau kemasukan 3 benda. Benda padat, benda cair dan benda gembuk-gembuk kenceng. Benda padat, makanan apapun jenisnya. Benda cair, minuman, hisapan apapun jenisnya. Benda gembuk-gembuk kenceng, sosis. Lho iki ngempete ya mek nek awan tok, nek bengi ya oleh. Ngono lho. Mulane aja sing wajib tok, poso aja Ramadan tok. Ayo sing sunah-sunah barang digarap. Lek ana tarwiyah Arafah poso, Tasu'a Asyura poso, kedap melih Rejeb poso. Ngoten nggih? Ngono. Paling mboten nek saged rutin poso Senin, Kemis. Jadi kapan dina Senin sampeyan nyenen, kapan dina Kemis sampeyan budal ngaji ngeten iki angel apa gampang? Ayo digarap, ana pengajian teko, ana pengajian budal. Gampang, bondo indik lungguh prok wis dadi. Lek paham ra pahami urusan guri, wajibe sampeyan ki ngaji, ra wajib paham. Golekno aku dalile, nek wong ngaji ki wajib paham. Mboten enten.
Wajibe iki ngaji, paham ra paham pokoke wayahe wong guyu melok guyu. Engko nek bareng guyu takok pinggire, apa to Mbak sing diguyu kek mengkae? Ra paham ya wis wong ra wajib paham. Wajibe ngaji. Mulane lek enek ngaji melok, enek ngaji melok, ana ngaji budal, ana ngaji mangkat, beres. Wong garap apa gampang? Ayo digarap sakake-ake. Sing gampang-gampang iki ayo digarap. Sholawatan angel apa gampang? Gampang, wis angger ndoprok engko tangannya diangkat, angkat. Lebih tinggi lagi, dhawurna. Lebih tinggi lagi, dhawurna. Ambu keleke dhewe-dhewe. Ngono genah. Gerakan kanan kiri wis melok ae. Habibe ngajak piye ya wis ngene wong karek ngene penak. Ora apal, sing penting mangap-mangap. Sing gampang-gampang ayo. Halo? Lah aku jane ya salat tok tapi ora ngerti piye. Rapopo. Ra iso khusuk, rapopo nanti garap ae. Engko suwe-suwe dilatih khusuk karo Gusti Allah. Sampeyan sregep salate najan ra khusuke luwih apik timbang ana wong ngakune iso khusuk tapi salate arang-arang. Padha karo bocah sekolah iki lho, ora patek pinter tapi sregep mlebune. Gurune luwih seneng timbang enek bocah sekolah pinter cerdas tapi mbolosan. Ra seneng gurune. Sampeyan duwe anak, ra patek iso basa nek ngomong, tapi nek diperintah nurut, seneng sampeyan, Bu. Nak, apa mak? Nak toko dino nak, tukone lombok ibu ape nyambel rantai lombok. Ndi duweke jerantal, budal, ya ora basa cah urung patek iso basa. Tapi nek diperintahi manutan. Diluk teko san, ya oleh lombok tenan. Lah nek ngewehno sampean iku diuncalno. Ki mak lomboke kerotok ngono. Tapi sampean kan seiso nyambel, timbangane anakmu pinter basa tapi nek diperintah ndablek ngono. Nak dalem rene inggih ngestokaken dawuh. Ki mara sampean iki ra trimo mbungkuk mlakune berangkang ngesot-ngesot kalih. Tekan ngarepe sampean wonten wigatos punapa Bu, kula dipun timbali. Ibu tukane lombok nak arep nyambel kentekan lombok. Kepareng matur Bu menawi lepat nyuwun agungipun pangapunten. Mboten ateges kula menika wantun kalian tiang sepuh saestu mboten Ibu. Gandeng wekdal menika kula nembe saya, Ibu kula aturi monggo tumbas piyambak mawon. Kudu njejeg cangkeme itu ndi anak ngono. Allahu Akbar entul-entul jadi duli-guli kendudut gobek-gobek terus dikhusuk-khusukno kok wis Allahu Akbar kabiru walhamdulillah katsir dan terus Allahu Akbar bosok tenan tanduran iki sami Allah liman hamidah wong digawe ya sak pirang-pirang Allahu Akbar iki tak hitung undangan ki ana 14 Allahu Akbar iki tangga bojone slamet ya manak berarti ya nilai bayi bareng Allahu Akbar iki dilongkas bocah-bocah ki wayah bayar ujian popo kawitane ngono dipenek nyaut eling Allah neh begitu melayang penek neh nyaut eling Allah neh ngono ae rumangsamu sampeyan tok sing ngono kuwi lho kiai ya padha rumangsamu nek wis kulino mimpin majelis sholawat ngene iki terus iso khusyuk ana salate ngene iki rumangsamu nek wis salat terus ra eling apa-apa. Wong ra eling apa-apa wong semaput. Wih, iki kulino mimpin majelis sholawat, kadung salat wis mesti khusyuk ora krungu apa-apa. Budhek apa piye? Ya tetep krungu lek enek apa-apa kok. Ya wis padha meneng pokoknya sing gampang-gampang ayo digarap, oke? Wis ngono ae, kuwi sing babakan urusan karo Gusti Allah. Lah saiki kowe iki ra melok urun, ra usah cerewet. Karek ngrungokno kok. Wis matur suwun panitia, tuan rumah Bu Hajah Sutiah, sak putra-putrine, sak putra wayahe sampun maringi pahormatan kula. Kula niku ket subuh wau pun ten kene Purwodadi tekan nggon istirahat turu kula melek-melek ngaji iki matur suwun
Langsung dilebokne nggon transit, dicaosi dahar. Tapi ra kolu. Mboten kula niku ngapunten. Kula niku mboten saged nek wayah mangan terus dirubung wong sak pirang-pirangi ra iso aku. Nek jajal to bayangne, aku ape ngene mbek mangap-mangap terus didelok wong sak pirang-pirang. Apa ya kolu ngono kuwi. Mboten kolu, mboten saged lho. Apa meneh akeh ibu-ibu, mbak-mbak, bocah-bocah. Kula niku sampai di foto, di video nek pas mangan niku kula mboten purun. Elek to Bu, njajal. Wayah mangan pas mangap di foto kae. Njajal. Oh, elek berbagai pose pisan. Lah komen netizen ki terus ngene to, kiyaine crongoan. Ya, mending ngono tok, kadang-kadang ngono ngene. Situ enak-enakan padahal rakyat masih banyak yang kelaparan. Lho, jajal ngono kuwi. Wong saiki to ra karuan wong komen-komen ngono kuwi. Rumangsamu penak. Matur suwun Bu Haji. Apa? Ya sik kok iki yo ngono no panggung kok sarung-sarung. Aku diundang rene iki kon ngaji ora kon dodolan sarung. Rumangsamu. Wes saiki sing apik karo padha menungsone kuwi piye? Ya kae sering kula aturaken wong apik kuwi man ahsana man asaahu. Wong sing iso ngapiki wong elek. Mboten namung ngapiki wong apik tok, nek ngapiki wong apik tok ya akeh sing iso. Wong kuwi mek ngimbangi, wong kuwi mek balekno. Tapi iso ngapiki wong elek. Nek ngapiki wong elek ae iso, apa maneh ngapiki wong apik tambah iso. Allahumma sholli ala Muhammad. Pokoke urip niki Bu, serawung karo padha menungsa iku ana wong apik diapiki, ana wong elek diapiki. Wis ngono ae. Nyaut. Wong apik, wong elek, tangga apik, tangga elek, dulur apik, dulur elek, kanca apik, kanca elek, bojo apik, bojo elek. Kok iso dijolne iki lho. Diapiki niku prinsip niku. Wong apik diapiki supaya tambah apike. Wong apik niku nek diapiki mesti tambah apike. Wong mau tambah apike jalarane sampean. Sampeyan entuk ganjaran. Wong elek diapiki berkurang eleke. Wong mau berkurang eleke jalarane sampean. Sampeyan entuk ganjaran. Ngono lho Bu. Bojo apik diapiki mesti tambah apik. Jajal nek ra ngandel praktekne. Bojo sampean sing wis apik-apik niku lho, apiki terus engko lak tambah apik, tambah apik, tambah apik. Bojo elek diapiki supaya berkurang eleke. Aja sampe bojo elek dieleki. Wong bojo eleki urung dieleki ya wis elek. Apa maneh dieleki ya tambah nemen ra nurokno wong. Bu. Ya muga-muga ae bojone apik kabeh. Tapi umpama sampean ku kok ditakdir jodhone iki wong lanang sing brengsek, kelakuane iki elek, nesunan, ngamukan, murang-muringan, moroan tangan. Sampean ku bendina diseneni nang rewel, no ladenane wangil, dimasakno ngene salah, dimasakno ngono salah, gek pelit medit, duit blonjo wis dikekno sampean no dijaluk meneh. Sampeyan di bojo model ngono ku sampean napakno? Dijolno. Ya wis dijolno pedet kono. Ya tetep diapiki to sayang. Diapiki. Sampeyan nek iso ngono ya sok ben swargane sampean iku berdampingan karo Asiyah bintu Muzahim. Bojone Raja Firaun kae. Sik nang donya wis dicawisi istana megah indah di surga. Sapa kuwi? Wong wedok-wedok sing nasibe nang donya ki ndek bojo kelakuane weli tapi masih tetap bisa memberikan pelayanan terbaik. Selamat untuk ibu-ibu sing bojone brengsek. Nah, kuwi wonge keplok-keplok kuwi. Ketara. Ngene soalnya Bu.
Allah gak disauri aku, Bu. Lah ngono. Urip nang donya iki gak sak teruse. Kathik ya ora suwe. Niki saderenge kula terusaken wonten kabar. Duka tiyang mriki pun pireng napa dereng nggih? Oh dereng nggih tak aturi. Wong Purwodadi niki kabeh ape diguwakno kuburan. Gelem ra gelem ngono. Sampun siap napa dereng? Nah, sing jawab dereng ketoke didhisikno. Nggih, mangke ten mriku wonten peraturan anyar. Ki aku ya oleh bocoran. Nggih. Ora padha karo nang kene peraturane. Heeh, peraturane ngeten. Ten mriku niku wong apik-apik niku dikelumpukno sing padha apike. Nah wong elek-elek ya dikelumpukno sing padha eleke. Lek ten donya niki kan sak dicampur wong apik ambek wong elek. Campur sekan nang donya. Mula sak lingkungane sampean ki wonge ya ana sing apik, ana sing moh ra nyaut tok. Sak desane sampean iki mesti campur wonge, ana sing apik, ana sing aku ya sadar sing tekono kene iki ya ana sing apik, ana sing kira-kira akeh endi sing apik karo sing elek? Akeh sing apik. Nek benjang ten ngene alam barzah dipisah, wong apik karo wong elek ra iso kumpul. Mulane kula sampean dikongkon apik, sak bojone apik, anak-anake apik, putu-putune apik, sak keluarga apik kabeh supaya kumpul terus. Kan sampean pingine saged kumpul terus, nggih napa mboten? Nang donyane kumpul, no alam barzah ya kumpul, sampai no akhirat ya kumpul, terus bareng-bareng kumpul ten swarga. Nah syaratnya kudu apik kabeh. Lah nek sijine apik sijine elek, pisah. Sak bojone kok siji apik siji elek, pisah no alam kubur, ora iso kumpul. Umpamane sing lanang apik, sing wedok elek, pisah. Utawa sebalike, sing wedok elek, sing lanang apik, ya pisah. Lah iya mulane dikongkon padha apike. Wis ngeten peraturan ten mriku niku wong sing apik-apik disalap ten ngene tempat penampungan sementara namine Raudhatun min Riyadil Jinan, ten taman-taman swarga. Seneng ten mriku. Ya iso petuk karo bojone, ketemu anak-anake, dulur-dulure, keluargane, guru-gurune. Sing penting padha apike. Niki dereng dilebokno swarga tenanan, Bu. Swarga tenanan benjang ten akhirat. Tapi pun disalap ten kene pertamanan swarga. Wis seneng wisan. Kok ora patek nyaut ya ketoke. Lah sing nakal-nakal niku didekekno tempat penampungan sementara arane hufratun min hufarin niron. Ten kene jurang-jurang neraka. Niki ya dereng dilebokno neraka tenanan. Neraka tenanan benjang ten akhirat. Tapi ki wis dipepet-pepetno jurange neraka. Mepet-mepet jurang ngono. Wis nek ping mlebokno neraka penak karek nyempari ngono. Insyaallah sing rawuh temen iki niki apik-apik kabeh. Lah benjing sampean didelekno nggone pertamanan swarga, ya iso ketemu keluargane. Saged, Bu. Jenengan rak nggadah mbah to? Lah terus mbahe jenengan niku ora yo duwe mbah to nggih? Lah aku takon, sampeyan sampun nate kepanggih mbahe mbah sampeyan? Mbahane mbah sampeyan pun nate kepanggih? Nah, mangke ten mriku petuk. Mbahe sampeyan nomor 17, mbahe sampeyan nomor 21, benjing petuk. Kok modelmu kaya ora ngandel ngono tak omongi. Sing penting padha apike. Sampeyan kan ra cetha to mbahe sampeyan nomor 11 ki sapa, mbahe sampeyan nomor 19 ki sapa, ra cetha, tapi benjang ten alam barzah petuk. Sing penting padha apike. Ngono lho. Sampeyan selama ini nate ziarah ten kene makome para aulia to. Nate to nggih? Misale ten kene Sunan Kudus, Sunan Muria. Nah, sampeyan nek ngono ku rak petuk pesareane tok. Benjang ten alam barzah langsung petuk wonge.
Sing penting sampean sida dadi wong apik. Petho wis saiki no alam kubur niku acarane napa? Kok iso ketoprakan nih sapa ngomong? No alam kubur niku ternyata acarane cuma ngenteni dina kiamat. Lah sampean supaya ora bosen, engko kono sampean dikongkon jalan-jalan. Mosok jalan-jalan dikandani kok. Lah nek pengen jalan-jalan kendaraane piye? Aja kuwatir, wis disiapi kendaraan karo Gusti Allah. Nek penduduk swarga benjang niku kendaraane rupa buruk. Sedaya penduduk swarga niku kendaraane buruk. Niku sampun nate diuji coba kalih Kanjeng Nabi. Pas Isra Mi'raj kae. Sampeyan nek sidana swarga ya numpak buruk. Lah wong ten alam kubur niku kendaraane Bu rupa manuk. Dadi ibu-ibu sampeyan kono numpak manuk. Lho. Kok kuat ora ya gedhe manuke kok. Cilik ya ora kuat ditumpaki ibu-ibu. Masya Allah ki ana hadise aku ramukan Bu. Dadi wong nang alam kubur niku kendaraane manuk, rupane ijo. Kok dicet? Astagfirullahaladzim. Pokoke tak omongno kowe ngandel ra ngandel pokoke tak omongno. Manuk. Kowe iki ora usah mbayangno manuk sing ora-ora to, Bu. Kendaraan no alam kubur niku manuk, rupane ijo. Terus dodone bolong, dodone iki ana bolongane sedeng sampean. Kok sampean nang jero kono pengen nondi diterno sampean. Iki sak bojone nang wis mati karo padha apike. Ya seweneng nondi numpak manuk wong loro gandul-gandul ngono. Astagfirullah. Sampeyan ki dikandhani tenan kok. Engko sampean pengen nondi diterno karo kendaraan manuk kuwi. Lah saiki misale pengen sowan Sunan Kalijaga tapi ra ngerti alamate piye. Lah kuwi wis disiapi pendamping sampean ning kono. Wonten tour leadere, wonten gaete, namine malaikat surur. Niku wis ditugasi Gusti Allah ndampingi sampean. Sampean pengen diterno nondi ae, diterno sampean. Tekan malaikat surur wis pengalaman daerah kono. Apal lingkungan alam kubur wis apal kabeh. Mantep nggih? Pokoke padha apike. Saiki wong nakal-nakal, rungokno nakal. Sing nakal-nakal niku didekek nggone jurang-jurang neraka. Sapa wae sing manggon kono? 1 wong kafir, 2 wong Islam sing nakal, 3 wong Islam sing ora nakal tapi duwe masalah dereng beres. Contoh duwe utang. Ana wong Islam ya ibadah ya apik tapi duwe utang urung disauri kedisian mati. Niki lagek mlebu alam kubur langsung ditangkep karo keamanan kono terus ditahan lebokno penjara sampai ngenteni sidang ya ora diculno. Iki ra wong biasa tok. Wong mati syahid niku apik-apike kematian. Wong mati syahid niku sedaya dosane di ngapura Gusti Allah. Tapi kok ndekne duwe utang sing durung disauri, ya dipenjara no alam kubur. Sampeyan kok langsung meneng ngaget iki ketoke duwe utang sampeyan iki. Ya nanti beresi ben ora dipenjara. Niku berarti no alam kubur dipenjara terus. Ya nggih selama urusane urung beres. Sampai kapan? Ngenteni sidang padahal Gusti Allah buka persidangan niku benjang ten akhirat. No alam kubur niku mboten wonten persidangan. Infone ngono. Satu no alam kubur mboten wonten persidangan. Loh berarti lah dipenjara terus. Ya iya kapan ora dibebasno? Apa iso dibebasno? Iso. Sapa sing iso bebasno?
anak putune sing sik nang donya. Ki pentinge kula sampean gadah anak putu sing solih solihah. Bapak Ibu ngene ya. Gusti Allah ndamel alam kubur niku kawelasane Gusti Allah dateng menungso. Saking sayange Allah ten gene kawulane, mulane Gusti Allah ndamel alam barzakh utawa alam kubur. Nasibe penduduk alam kubur niku tasik saged didandani. Contoh, ana wong tuwa no alam kubur kok dipenjara gara-gara duwe utang urung dilunasi. Lho, niku saged dibebasno teko penjara alam kubur karo anake sing bebasno. Carane piye? Lah utang-utange disauri ambek anake, lunas. Lha iki wong tuane sing asale dipenjara no alam kubur langsung bebas tanpa sidang. Pentingnya duwe anak solih solihah. Iki sing anake nakal-nakal ngelus dodo. Lah anakku papat kok ndablek kabeh iki piye? Ya wis rasa-rasakno dhewe anak orang mbok didik sing apik. Halo? Diteruske mboten iki? Ana wong tuwa ten alam kubur disiksa, nampa siksa kubur, nampa adab kubur. Lho niki saged dibebasno saking siksa kubur. Sapa sing iso bebasno? Anak-anake sing isih nang donya. Paham nggih? Nasibe tiyang ten alam barzakh niku tasik saged didandani. Anak-anake sing nang donya iki sing iso dandani. Ngono sampean sik gak percaya nek ndongakno wong sing wis mati niku tekan. Donga malah iso ngerubah nasibe wong ten alam kubur kok. Asale disiksa iso dibebasno teko siksa kubur. Pokoke anake solih solihah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, keadaane wong ten alam kubur niku mirip-mirip karo wong nang donya. Lek nang donya iki ana wong sing uripe iki ayem, tentrem, seneng, bahagia, sehat-sehat, seger-seger, ganteng-ganteng, ayu-ayu, nang sugih-sugih, keadaannya cukup sembarang barang. Penduduk alam kubur nggih ngoten. Wonten penduduk alam kubur niku sing ayem, seneng, tentrem, bahagia, sehat-sehat, seger-seger, ganteng-ganteng, ayu-ayu, sugih-sugih, seneng soalnya sering oleh kiriman BLT. Nggih, sering angsal gelek oleh bansos. Lah oleh subsidi ganjaran terus teko anak-anake. Lha kados ngeten iki. Niki putra-putrine almarhum Pak Haji Suwaji. Niki ngirimi subsidi ganjaran mriko. Yakin nih almarhum seneng wong oleh subsidi ganjaran. Ganjarane zikir, ganjarane ndonga, ganjarane sedekahan, ganjarane sholawatan, ganjarane majelis ilmu. Langsung nyampe mriko seneng. Nek ten donya niki ana wong sing uripe niku nelongso, susah, gek lara-laranen, melarat pisan. Penduduk alam kubur nggih ngoten. Ana penduduk alam kubur niku sing uripe melas, sedih, nelongso, lara-laranen nang melarat pisan. Mergo anak-anake nang donya nakal. Muga-muga anak turun kula sampeyan iki dibimbing Allah didadosaken min ahlil ilmi wa ahlil khair. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Seneng wong tuane pun sedo niku lho dibadali haji. Ya Allah, wong tuane nalika tesih gesang nika dereng haji. Nah karo anak-anake dibadali haji. Dadi ya wis padha karo nglakoni ibadah haji. Mergo anake ngerti. Engko lek anak-anake umroh kae, wong tuane mesti diumrohne. Ya Allah seneng. Engko nek ana rejeki titip dhuwit jariyah kangge masjid, kangge pondok-pondok pesantren, diniati ganjarane dihadiahno kanggo wong tuane sing wis almarhum almarhumah. Seneng ngono alam kubur niku. Ya Allah, gak pengen Pak ndek anak sing model ngoten niku. Lah anake ya wis dididik apik. Semoga-moga ae.
Kula tugasnya mek ngelingno tok kok. Ya Allah, Bu. Lakone anak ten donya niki disuguhne wong tuane sing ten alam kubur. Seneng kok angger bar salat wong tuane mesti dikirimi donga. Kuburane ya diziarahi, ya krumat. Engko nang kuburane wong tuane ya zikir ndonga, ya tahlil, seneng ngono wong tuane. Lah nek anake nakal, ngrasakno badali haji, badali umroh. Wong tuane wis mati diunda-tunda, kok nyelameti lemah. Lho, nyelameti barang, mati ora ninggali apa-apa kok. Iki dirungokno to ora aku iki ya? Kok perasaanku kok piye ngono? Sampeyan ki modele nek penilaianku lho, sampeyan ki penilaianku. Ora ngrungokno omonganku tapi terpesona ngingeti aku. Iki nek penilaianku. Anyel aku. Bu. Lah nek anake nakal kae, ngrasakno jariah kanggo wong tuane, ya ora blas. Ndongakno bar salate ora. Ndongakno apa wong salate ora kok. Oh, kandhani kok. Salat ile ora anake, pemeneh kok ndongakno wong tuane. Sampai nuwun sewu kadang-kadang kuburane bapake lo ilang. Nih, kuburane bapake ilang, ora ngerti kuburane bapake nondi. Lah ora tau disobo. Gelem sapa kuburane kadang setahun pisan nek ape bodho ngono kae. Kuwi ana kuburan ya ora tahlil, ya ora zikir, ora ndonga, wong ra iso. Budal no kuburane sang warit. Untuk-utuk ambek nggawa kembang karo kendi kae. Kuburane pakane dibabati kae. Serak. Pak aku ora iso ngaji, Pak, tak resiki kuburane ae, Pak. Serak ambek dike kembang piur. Iki wangi Pak iki aku ora iso ngaji, tak kei kembang ya Pak ya. Piur. Mulai itu gerojok banyu kendi kae. Gerojok. Jere bapake kok kuburan. Kelilipen lho blok. Wis ora gelem ndongakno, ora gelem ngaji tambah kuburane wong tuwek gerojok banyu ki anak model apa ki ngono. Kelilipen kok. Ayo jajal saiki. Ayo. Lah rumangsamu ora kesel ngono apa ya? Kok lah wis. Bar kuwi urung entek ceritane. Sampeyan sok dipindah nanggone urip sing sak teruse ten akhirat mriko. Kuwi kono ya ana undang-undang anyar neh. Undang-undange sederhana, rungokno. Wong sing apik manggon swarga, wong sing elek manggon neraka. Nyaut, wong sing apik manggon, wong sing elek manggon pisan kas, wong sing apik manggon, wong sing elek manggon. Undang-undange ngono. Mulane sok ben kono ki ana masalah. Ana wong kafir, kafire mergo bodho. Tapi wonge apik kelakuane. Karo keluargane apik, karo dulur-dulure apik, karo tangga-tanggane apik, karo kanca-kancane apik, karo sapa-sapa apik. Wonge ya seneng tolong, ya loman, apikan wonge. Tapi kafir, iki ya ruwet omben kono. Ape dilebokno swarga kok kafir. Ape dilebokno neraka kok apik. Kan ya ruwet. Lah wong ngene iki terus dicentelno nondi? Ya ora enek separo-separo iki wong iki kupinge budheg to piye to wong-wong iki. Undang-undang iki wis cetha, sing apik swarga, sing elek. Aku enek ngomong separo-separo mau. Tengah-tengah ya ora enek. Gentenan jere. Ranjene apa gentenane? Lah iya. Mulane ruwet. Iki ape dilebokno swarga kok kafir. Ape dilebokno neraka kok apik. Ruwet. Nah ngoten niku Gusti Allah sering ambil kebijakan nimbali malaikat. Malaikat dalem. Aku seneng karo wong kuwi malaikat. Wonge apik karo kawula-kawulaku. Wong iki apik karo kawulaku, seneng tulung, seneng bantu kawulaku. Aku seneng karo wong kuwi. Buka atine, paringi hidayah karo Gusti Allah, dibimbing iman, matine husnul khotimah. Iki arane wong sing uripe urip kafir, matine mati Islam. Mergo apik
Gusti Allah iku seneng nek ana wong kok apik karo kawulane. Kawulaku mbok apiki, aku seneng. Padha karo sampean lho. Eneng wong nang apik karo anake sampean. Sama nek suweneng karo wong kuwi. Ya Allah, anakku mbok apiki kaya ngono. Sama nek suweneng to karo wong nggih napa mboten? Ya Allah, rapatek nyaute. Ana wong nang apik karo anak sampean, anak sampean dibantu, anak sampean dilomani gelek, dikai dhuwit gelek disangoni. Sama nek suweneng to karo wonge? Lah iya, Gusti Allah ki nek enek kawulane kok disuwenengi ngono kuwi. Gusti Allah suweneng nggone wong sing nyenengi kawulane Gusti Allah. Barokahe duwe akhlak sing apik. Lah terus ana wong Islam ya ibadah, ya salat, ya poso. Enek pengajian ya teka, enek selawatan ya halah polahe ra karuan ngene-ngene. Tapi kelakuane elek, lambene lho senengane ngelokno wong. Enek tanggane sugih slametan berkate gepeng ya dilokno. Enek kiai ceramah lho dirasani. Enek. Pokoke wonge saiki lungguhe simpuh. Wong iki ya ibadah tapi kelakuane le ya Allah senengane iki lambene iki ndremimil ngelok-ngelokno wong. Kan eneng to, wong ya jilbaban wonge. Le iki ya ruwet. Sok mben kono. Ruwete piye? Ape dilebokno neraka kok Islam? Ape dilebokno swarga kok elek? Le iki terus didelesepno ndi? Biasanya ambil kebijakan malaikat dalam aku ora seneng karo wong kuwi kelakuane elek wong kuwi lo elek karo kawulaku aku ora seneng jabut imane dijabut imane akhirnya mati nek kafir naudzubillah min iki arane wong sing uripe urip Islam matine mati kafir gara-gara kelakuane elek. Dadi ngene Bapak Ibu ya aja rame-rame. Rata-rata wong sing matine ora nggawa iman niku wong sing sering nglarakno wong liya gara-gara gelek nglarani wong imane dicabut ambek Gusti Allah. Jare Gusti Allah ngene, kawula kok dieleki kaya ngono, ora seneng aku ambek wong kuwi. Kok wedi ngono ketoke sampean? Sampeyan cek satru karo tanggane ya. Gara-gara buuan sumbangan balik era imbang kae. Lha wong kacek gula 2 kilo ya mbok nggo masalah to Bu. Halah catetane isih ana ngono kok. Malah ana sing ora rukun karo dulure. Gara-gara pembagian sawah kacek 3 meter kae. Ojo tenan ojo. Kuwi sing marake wong mati imane dijabut karo Gusti Allah. Ngene soale undang-undangnya ngene Bu. Siapa yang suka menolong sesamanya dia akan terus ditolong sama Allah. Wallahu fi aunil abdi maka nal abdu fi auni akhi. Allah akan selalu menolong hambanya selama hamba itu suka menolong sesamanya. Siapa yang suka menolong orang lain dia akan sering ditolong Allah. Siapa yang suka membantu sesamanya dia akan terus dibantu sama Allah. Siapa yang suka membahagiakan sesamanya dia akan dibahagiakan oleh Allah. Sapa wonge sing senengane nyusahno wong liya ya uripe bakal disusahno terus karo Gusti Allah. Ya Allah, muga-muga faham. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, saiki undang-undange balik. No akhirat niku undang-undange ngene. Wong apik manggon, wong elek manggon. Pisan kas, wong apik manggon, wong elek manggon. Nah,
supaya sampean sok ben nakono apik, latihane saiki iki. Non donya iki sampean kudu dadi wong apik. Soale sampean nek non donya iki iso dadi wong apik, sampai tekan akhirat sok ben sampean apik. Lah nek sampean non donya iki kok dadi wong elek, sampai tekan akhirat sok ben tetep elek. Dadi sifate menungso ten donya niki Bapak Ibu digawa terus sampai akhirat. Inna ahlal ma'rufi fid dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah wa inna ahlal munkari fid dunya hum ahlul munkari fil akhirah. Wong non donyane kok apik sampai tekan akhirat ya apik. Wong non donyane kok elek sampai tekan akhirat ya elek. Nek digambarno ngene, menungso niki kaya tanduran, donya iki ibarat sawah, akhirat iku kaya omah. Ana tanduran, manggone no sawah, kayune lurus. Diketok del, diseret go mulih tekan omah kayune tetep lurus. Ana wong Purwodadi manggon nang donya, ibadahe lurus, akhlake lurus, imane lurus, takwane lurus, apik. Diketok del, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Diseret digawa nganti tekan akhirat tetep lurus, tetep apik. Ya kuwi sing ditelek swarga. Ana tanduran manggone no sawah, kayune bengkong. Diketok del, seret go mulih tekan omah kayune ya tetep bengkong. Ana wong Purwodadi manggone nang donya, akhlake bengkong, imane bengkong, ibadahe bengkong, elek. Diketok del oek, seret go tekan akhirat ya tetep elek kuwi. Mulane ya kuwi sing manggon neraka. Mulane asline ngene Bapak Ibu, wong sing bakale manggon swarga karo sing bakale manggon neraka ning donya iki wis ketara. Sampun ketara ten donya niki. Ana wong nang donya kok apik, ha iki bakale swarga. Ana wong nang donya kok elek kelakuane, ya kuwi bakale neraka. Tapi ngene iki nggo titen-titen mawon, rasa nggo biji tanggane. Engko nang tanggane dibiji kabeh. Sesuk ceritano kancane, Mbak, tak omongi to, Mbak. Sak lingkunganku ki tak hitung sing ape mlebu neraka ana 14 kok, Mbak. Wis tak data. Deh, mulane sampean nak tahu krungu hadise Kanjeng Nabi kae, la taghdab walakal jannah. Aja ngamukan, engko awakmu mlebu swarga. Nek ngamukan ra iso mlebu swarga. Mulane wong ngamukan niku ora oleh mlebu swarga. Kenek apa? Lho engko nek dilebokno swarga, nakono ya ngamuki kanca-kancane. Yang ganggu lingkungan swarga. Penduduk swarga ya bingung, sapa sing nglebokno cah iki rene. Lho, wong nang donya kok ngamukan, sampai tekan akhirat ya ngamukan wong kuwi. Mulane ra oleh mlebu swarga. Nuwun sewu. Ten mriki napa wonten ibu-ibu sing ngamukan? Anake nakal sithik ngamuk, duwe entek ngamuk. Wonten apa mboten? Ya aku yang ngerti. Wonge sak jerone pager kok. Bu, prei Bu dilereni le ngamukan. Mboten saged mlebu suwar. Terus napa ora iki? Nah, terakhir. Lho piye maksude? Ya kurang ya sok ben sampeyan nek nyelameti bojo sampean. Le, ngapunten Bu. Lah saiki supaya dadi apik, piye carane? Nah, niku resepe kulinakno nglakoni apik. Sapa wonge kulino nglakoni apik mesti dadi wong apik. Lah nek kulinane nglakoni elek, ya dadi wong elek, wong iki karek kulinane. Mergo ngeten nggih Bapak Ibu nun sewu. Apik niku angel. Ana wong kok iso apik kuwi ya mergo kulino. Elek dhewe iku ya angel. Ana wong kok iso elek mergo kulino. Dadi asline mboten enten, elek ndadak niku mboten enten.
mendadak jelek renek. Wong sing elek-eleke ora kok perkara dadak eleke. Kulino. Coba padosaken kula nek enten wong kok dadak elek. Kabeh yo proses. Mendadak baik ya ora ana. Wong biasane iki gaweane iki moro-moro dadak suwengi salat tahajud 1000 rakaat ra ngira. Mbah ra direken aku kok ngono ngajak terus. Terus mboten. Dadi wong sing ngapunten, wong sing apik-apik kae yo ora kok dadak moro-moro langsung apik mboten. Kulino. Bu. Elek kuwi angel. Wong nek ra kulino ra iso lho dikongkon elek. Aku takok, misuh niku apik napa elek? Lah misuh niku gampang napa angel? Kulino berarti. Angel misuh niku. Wong nek ra kulino misuh, kon misuh ra ngira iso. Ra muni kok wong ra kulino. Jajal iki tak kongkon. Ayo misuh. Ra ngira iso wong ra kulino. Dipeksa. Ya kadang-kadang muni tapi tajwidnya mesti keliru kabeh. Iso kedawan, iso kendeken, lagune ra penak ngono modele. Kadang sing dipisui tambah guyu. Ya ki dipisui kok guyu to. Lah piye wong lagune iki aneh modele. Ana wong misuh nang mandes kae. Fasih tajwide iso pas. Mesti kulino. Ya nek wonge ngomong aku sak lawase ora tau misuh lagek bisa niki. Alah ra ngandel lagune penake ngono kok. Nadane iso pas ngono. Ngono lho Bu. Wis maneh jawab Bu. Nyelatu bojo niku apik apa elek? Nyelatu bojo niku angel apa gampang? Kulino. Nek ra kulino ra iso. Dek bojomu ku celatu ngono. Ayo dicelatu. Wong lanang ora gelem kerja, glimbang-glimbung tok. Dikoko nyelatuhi tambah nangis. Nek nyelatu piye kok aku ora iso. Kok nyelatu Mas aku ora iso. Mergo ra kulino. Lah nek kulino ya kaya wong klambi putih sing kudunge kembang-kembang kuwi. Rasa dikongkon. Sing lanang lagek teko sing wedok langsung. Kata nang ra kenek direm. Ya mbah ya ora mblundeti. Ya ora kentekan kamus. Tepak kowe mulai ngene iki tepak, ngene iki tepak wis saiki duwe wis entek nang kurine duweke tak belanjakne. Nggeknane lah wis bar takek. Ya wis entekke jenane saiki kaya ora roh apa-apa ki regane larang. Jajal sampean sing blonjo duwe sakmono ku cukup kanggo pirang dina. Aku nek ngirit-ngirit nek uwet-uwet wis ora karo-karuan kaya ora ngerti duwe nek kecekel wong wedok ora mek kanggo blonjo tok. Aku ya mono ya men iki ngalah terus karo sampeane. Aku ndek usul-usul sampean mosok tau gelem manut aku. Pendapatku ora tau digawe tapi anak aku sing kudu manut pendapate sampean aku kula ngalah piye karo ya kuwi wonge keplok-keplok kuwi. Mangkel aku ngene. Kulino. Ya Allah. Le. Wong nang ra kulino mendem. Bukan mendem. Ora ngarah iso mambu tok glempang wisan. Ngono lho. Mulane aku yakin sing tekono kene iki wong-wong sing kulino ngaji. Mbok omahe ado yang mangkat. Mbok panase kaya apa sumuke ra karuan. Kipas-kipas kabeh kebut-kebut kabeh. Mangkat ae wong kulino kok. Wis to mambu kelek kecut entut selengut-selengut ora apa-apa. Kulino, lek ra kulino mosok gelem kon nglempoh-nglempoh ngono. Ra ngira. Lah sumuke kaya ngene. Sumuk ongkep. Lah nggih. Mulane ngene iki tambah ganjarane sampean iki tambah akeh.
Yakin aku, sing tekono kene iki wong-wong sing do kulino ngaji. Lah sing ra kulino, mbok merek ya ora teko. Ora kulino kok enek sing teko kene mulih wisan. Pengen roh tok. Mau simpangan ambek aku. Lagi aku ngene, lah ya to Bu, aku rung tok nggon kok wis mulih aku ngono. Ya ngono kuwi wong nek ra kulino. Lah nek sampeyan ngene iki ngenteni sampe dongane, mergo kulino. Ngono to. Ya sampe ngantuk-ngantuk ndoweh-ndoweh ra apa-apa. Apik kuwi angel, ana wong kok iso apik mergo kulino. Jajal aku takok jawab. Rutin sholat tahajud angger bengi gampang napa angel? Gayane ya wes aku manut. Gampang angel maksudnya. Leh nek kulino ya gampang, nek ra kulino ya angel. Wong niku nek wis kulino tahajud angger jame yang mesti ngelilir, ra usah katik masang alarm. Nggih napa mboten? Ala gayamu jawab nggih kaya yo. Wong kuwi nek wis kulino tahajud, angger jame mesti ngelilir. Misale kulinane jam 2:30 ngono. Ora usah digugah, ra usah pasang alarm. Otomatis angger 2:30 ngelilir walaupun awake kesel. Angger 2:30 yang ngelilir. Jajal to sampean biasakno. Lah nek ra kulino, mbok pasang alarm HP papat di alarm kabeh. Digoyok-goyok lek nggugah ra karo-karoan. Ungket ae ora. Mergo ra kuli. Halo? Lho nyatane ngapunten nggih. Mbah Yai, Bu Nyai, ya ora kudu Mbah Yai, ora kudu Bu Nyai. Tiang-tiang sing pun do rutin le salat tahajud kae nyatane nggih saged tok. Mbok lampu mati iki lho. Apeno jedenge nganti apa jenenge ngono kuwi? Delamaan. Gerayang-gerayang biayaan kae. Ya tetep mangkat. Wong kulino angger bengi Allahu Akbar. Entul jadi tuli-guli kentutut gobek-gobek. Cerek kalne Allahu Akbar. Entul jadi tuli-guli kentutut gobek-gobek. Ora kesel, ya ora wong kulino, krasa nikmat malahan. Nikmat, seneng. Mboten kesel, mboten. Mergo ngrasakne nikmat, mergo ngrasakne seneng, mergo ngrasakne enak. Dadi penak ngono rasane. Saiki aku takon, wong niku nek ngrasakno seneng, nikmat, penak, niku pengene sedelok napa suwe? Sing banter to sayang. Wong niku nek ngrasakno nikmat, seneng, penak, kuwi pengene ndang wis apa pengen ra wis-wis? Oh. Bu, sama nek pas kenaan ngono kae pengene ndang wis apa pengen ra wis-wis? Lek. Kowe pas dipijeti kae le. Dipijeti nang kenaan ngono kae. Mosok nang wis mosok ngono. Ya terus ngono. Sampean astagfirullahaladzim. Sampean ibadah ki nek wis ngrasakno nikmat, seneng, penak, pengene suwe. Mau wis delongkas Ramadan traweh. Tem mriki lak 20 rakaat to nggih. Sampean melok jamaah. Ramadan pertengahan ngono kae lho, wis oleh pertengahan. Sampean melok jamaah traweh, oleh 12 rakaat, kurang 8. Ngono ku pengene sampean ra wis-wis apa pengene ndang wis? Berarti ya ora kenaan sampean. Ya Allah. Bu. Sama nek pas melu istighosan ngoten niku lho. Oleh tengah-tengah ngono kae pengene ra wis-wis apa pengene ndang wis? Nah saiki sampean ngaji karo aku, pengene ra wis-wis apa pengene ndang wis? Aku pengen ndang wis kok.
Ya Allah. Nah, wong niku sok mben matine ya karek kulinane. Nek piye to sampean ki urung salat asar sayang. Wong kuwi nek uripe kulino apik matine ya mati apik. Nek uripe kulino elek mengkhawatirkan matine ya mati. Lha kuwi Kanjeng Nabi kok sing dawuh ya mutun nasu ala ma'asyu wa yub'atsuna ala ma matu. Wong kuwi sok mben matine tergantung kulinane nalika urip. Uripe kulino apik matine mati apik, uripe kulino elek matine mati asli. Kok nang donya iki wis oleh ilmu kula sampean. Wong iki karek kulinane. Wong nek kulinane zikir, atine kebak zikir. Wahing sak wahing sing metu ya zikir. Ahing sing metu apa? Alhamdulillah. Lah nek ra kulino zikir, atine kosong. Wahing ya ora metu zikire, wahinge muk didawakno tok. Kadang ana wahinge iki aneh tahu bakso kuwi berarti isine ati departemen perbadokan. Wong iki karek kulinane. Wong iki kulino zikir kaget sak kaget ya metu zikire. Mlaku kok kesandung jedet ya innalillahi astagfirullah ya Allah. Lah nek ra kulino ra iso mlaku kesandung jedet sing metu malah kebun binatang. Wong loro lho karek kulinane. Wong nang kulino zikir ya metu zikire ngruguh-ngruguh tapi ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ceramah kok ora oleh wis to ya. Ya Allah. Astagfirullah. Iro mangsane wong-wong ora umur to piye ya. Masya Allah. Allah. Nek ra kulino zikir yo ngruguh tok. Sambat. Aduh. Kaya wedhus kuyoan. Lah nek ngono ku kok akhir kehidupane sambat. Lah nek wong kulino zikir wong lara ae. Allah. Allah, iki nyawae dijabut karo malaikat Israel sret. Allah. Tak. Ngono tenan. Allah langsung sing nyambut. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wong apik, wong sing apikan, wong Purwodadi kene nang Baliyo nang pangeranmu, kono kumpul karo kawula-kawulaku sing apik-apik, kono nang mlebu swargaku. Purwodadi mlebu swarga kabeh. Senenge. Lah nek ra kulino zikir, ora iso kok ape mati. Yo ngek ngono matine. Mulane kabeh iki muga-muga sok diparingi husnul. Ya Allah biha Ya Allah biha Ya Allah bihusnil khatimah Ya Allah biha Ya Allah biha Ya Allah bihusnil khatimah Ya Allah biha Ya Allah biha Ya Allah bihusnil khatimah. Go sareng sing ikhlas. Ya Allah biha
بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله. Ya monggo sepisan meleh sing ikhlas. Mas tolong sampean mboten usah nderek ngangge mic Mas. Nggih. Kersane jamaah saged khusyuk niki ndonga apapun keadaan kita, bagaimanapun ibadah kita yang hanya remeh dan sedikit ini, mudah-mudahan kita disayang Allah, dirahmati Allah. Nanti ketika waktunya tiba, semuanya Allah ambil ruhnya dalam keadaan husnul khatimah. Monggo sing ikhlas pindah meleh. Ya Allah biha Ya Allah bihusnil khatimah istajib du'ana ya mujibas sa'ilin bifsiril fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Para rawuh mekaten ingkang kula aturaken, kula nyuwun pangapunten. Wis ngajine sampun. Ya wes sarung krana iki acarane peringatan 1000 hari, monggo sing rumangsa saged nyanyi penak lagune tentang kematian. Pokoknya nek ora lagu tentang kematian wis gak masuk. Ah kae ibuke kae nggih, monggo kae sing belakang. Nggih Bu, monggo niki mike. Ah. Oh wis to mike nggih. Angsal qasidah, angsal pop religi, dangdut ya oleh. Pokoke lagune ngelingno mati. Cek cek cek. Ah. Ayo nggih Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sami-sami kula nggih nyuwun pangapunten, malah kula sing kathah salahe wong kula sing kathah ngocehe. Asmanipun sinten Ibu? Kula Ibu Rusniwati saking Telatah Ngrombo Depok. Depok pundi? Depok Ngrombo Depok Toro. Walah tak pikir Depok Jawa Barat. Depok Toro Abah. Depok Toro. Stasiun Abah. Nggih, Ibu Rus nggih panggilane. Tindak mriki kalih sinten jenengan? Rombongan Bapak. Nitih napa? Nitih angkot. Oh, nitih angkot. Nggih. Bayar berarti? Nggih. Pinten ongkose? 250. Wong siji? Mboten, angkot satu angkot. Oh, satu angkot. Nggih pun kula tanglet mawon. Nggih mboten napa-napa. Lah nggih lho berarti niki rak demi perjuangan pengen ndugeni majelis sampai direwani wangi kados ngoten niku kok pun to jenengan manut kula malah manut niku. Pun ten mriku kersane lintune nggih saged mirsani panjenengan. Putrane pinten? Putrane kula kathah Abah. Lah nggih pinten? Alhamdulillah. Terus saya kedhik niku sekawan. Wong sing ya mugi-mugi solih solihah. Amin Abah. Pamit kakuning mboten niki mau. Pun mboten gadah. Masya Allah ya Allah. Pun berarti wis dinteni no kono. Malah nangis. Ya Allah ya Karim. Lho mboten remen kakunge lek ningali garwane sregep ngaji ngeten iki remen saestu masyaallah. Nggih pangapunten Bu, kula mboten ngertos kok, makane kula tanglet ngeten iki. Ya Allah. Nggih sabar gedhekne ganjaran ngoten niku Bu. Estu nggih. Pangapunten. Pangapunten. Niki tantangannya nyanyi lagu kematian. Jenengan badhe nyanyi lagu napa? Nggih, lagu kematian lagi sholawat saged kula gawene nganu Abah. Badhe
Ada niku kula ngisi teng musala niku nganu selawatan. Oh, Masya Allah. Berarti nek bar adzan niku jenengan kulino ngisi siiran ten musola. Nggih, cobi saiki sing siirane tentang kematian. Ayo. Niki kula rada kudu nangis kula. Kula ketemu Abah niku seneng, nami kudu rada kudu nangis kula. Suarane kula rada redeg-redeg biasane nggih buanter nggih. Sami Bu kula nggih. Lah kula niki wau pas ndonga husnul khotimah niku nggih brabak kula Bu. Kula niku ten pundi mawon nek ampun kathik urusan siji eling ibu, kula nggih ampun dipun tilar ibu. Kula biasa teng griya niku nyetel Abah di YouTube. Abah Anza. Sami nggih. Channel. Matur suwun. Berarti wis subscribe mbonan. Sampun Abah. Matur suwun. Sampun. Nggih, Masya Allah, sekeluarga. Estu kula niku nek pun setunggal kemutan ibu, nomor kalih kemutan husnul khotimah, kemutan kematian. Wis mboten saged dibendung, mboten saged, pun. Kudu nangis nih Abah. Sami kula nggih. Nangis kula wong soalé kula wis kepikiran arep nyangoni. Sing pundi? Sing gagah niki. Oh, asmane Kiai sinten? Pak Arifin. Oh, Kiai Arifin niku kiyaine jenengan. Masya Allah. Santrine yi. Nggih. Tibake duwe santri penyanyi bareng sampean. Tiap Jumat Kliwon Abah ngisi acara teng Depok. Rutinan, alhamdulillah mugi-mugi terus istiqomah. Nggih. Alhamdulillah, Masya Allah. Nggih, monggo Bu, monggo siirane nggih. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin. Sekedap Bu, sekedap sak antawis. Niku modele kaya lagune nggo ngeterno jenazah nih. Ketoke kaya ape ngeterno jenazah Kiai Arifin. Lah sing disebut niku kok La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sing nangis kuwatah. Lah sing mati Kiai Arifin kok. Ampun sedo riyen Bapak. Niku kiyaine kula. Lah nggih contoh. Dereng kula serep kathah nembe kedhik. Contoh ngono lho. Ayo monggo diteruske. Gek lagune niku lho sing kula mak semendal ngono. Terus sing di La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulillah Shadiqul wabil amin. Mangke riyen Buros, kersane bener mesisan dilereske. Dadi niku Muhammadur Rasulullah, nggih, mboten lillah tapi Rasulullah terus Shadiqul wa'dil amin. Ngaten nggih? Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil Mboten wabil, wa'dil. Amin. Shadiqul wa'dil amin. Terus siirane saiki, siirane. Eling-eling sira manungsa. Lah, nggo lagu kuwi kak ora sar-sari wong ket mang. Eling ana anggonmu. Lho kok dindekke lagune? Kok dindekke? Eling-eling sira manungsa. Terus Eling ana anggonmu salat ngaji. Mumpung durung katekanan malaikat jurupati. lah Bu, mau lagune ngono rak penak. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur
Muhammadun Rasulullah Sadiqul wa'adil amin. Mau lagumu kok la ilaha illallah. Yai Arifin wis sar-sar lho wisan. Bar disebut kayak lagune lagu kematian. Lanjut siirane neh. Panggilane Kang Maha Kuwasa gelem ora bakal digawa disalini sandangan putih yen wis budal ora bisa mulih. Lho kae piye rungokno kae wis salini sandangan putih yen wis budal ora bisa. Nah kok eneng lagu saben malam Jumat ahli kubur mulih. Lah kuwi kok esek to lho kuwi kok balik mulih. Ndek, lha kuwi kok balik mulih. Masul mboten mayite Abah. Lah iya apane? Sing masul nggih kula ngenten ki mengke masul. Terus goleki Yai Arifin. Nggih di Jumat Kliwon. Di Jumat Kliwon Abah kepanggih Yai ngaji sareng. Lho, iya sampean niku nek pun kapundhut lek Jumat Kliwon ana griming-griming berarti ya santrine jenengan sing kuwi iki. Saiki wis ngomong sik ora usah kaget jenengan. Wis rutinan Jumat Kliwon kok ulune jenengan pengkorok-pengkorok ya kuwi berarti iki. Pun matur suwun sing istiqomah nggih nderek rutinan ngajine. Remen kula lek enten rutinan. Kula nggih gadah rutinan kok. Kula nggih enten rutinan malam Jumat Legi, nggih enten rutinan malam Senin apa jenenge Legi. Malah kula mbiyen sakderenge jadwal ra karo-karuan kula kathah buka rutinan ngoten niku. Begitu pun melampah ten kene daerah pundi kula ken nerusne kiai mriku. Ngoten. Wadah kula matur suwun nggih. Nyuwun sarung napa mboten? Nyuwun Abah, kangge anake kula. Anake tiga jaler-jaler Abah. Ya wis tapi sarunge ya siji wae. Ya dibagi liyane. Sarunge cap apa? Cap mangga. Pokoke. Gendang paringi. Sarung cap mangga. Mangke riyen. Modele kesusu ae. Niku cobi ditingali enten fotone kula mboten? Wow. Wong ditangleti enten fotone kula mboten kok wow. Maksudnya pripun kok wow niku? Mempesona. Mempesona. Niku Anza series. Jadi sarung mangga yang Anza series. Makanya ada fotonya aku. Fotonya bukan hanya mempesona, comel. Maksudnya cowok melas. Ngono kuwi batik Bu untuk senyumnya menawan apa? Niku untuk cowok bisa, untuk cewek bisa. Cobi dibuka, cobi enten kok gek mboten sarung. Nah, batik to? Batik apa? Sarung nggih. Sarung. Cap mangga. Sarungnya Abah Anza. Nah, pun saiki promo. Ayo. Sarung cap mangga. Sarungnya Abah Anza. Sarungnya dipakai, mangganya dimakan. Sak pelok-peloknya. Malah dimakan sak pelok-peloknya. Nggih pun. Niki diparingi kalih Bu Hajah Sutiah. Niki 300. Paringno iki. Cair kok ipik-ipik ngene. Kurang ora iki 300 iki? Pirang Abah. Niku namung angkote, terus SS-e nggih mboten enten niku. Lah angkote kan urunan. Nggih mboten Abah niku mak-mak janda janten. Berarti ki rombongan janda. Nggih. Masya Allah. Kemana-mana selalu ikut Abah Anza. Nanti sore habis maghrib ya ke Wolo ikut. Loh niki lho ditambahi 100. Nggih matur suwun Ibu, panjang umur banyak rezeki sehat selalu sak keluarga Ibu.
Masya Allah, Masya Allah. Niki jariah kangge almarhum. Matur nuwun. Pun nek 400 cukup toh. Nggih, pirang 100 Abah. Sik almarhum dongake sik almarhum. Mugi-mugi Bapak Haji Suwaji Nggih. padang dalane jembar kubure Amin. dipun paringi pangapunten sedaya kalepatanipun. Amin. Keluarga ingkang dipun tilar saged diparingi kesabaran, ketabahan Amin. ugi ikhlasan Abah. Amin, amin, Sukses amin, dunia amin. akhirat. Masya Allah dongane apike sakmono kae. Lho 500. Ki tambane. Lho ditambahin neh. Matur suwun, matur suwun. 600. Matur suwun Abah, mugi-mugi berkah barokah rezekine Ibu Sutiah. Nggih, Ibu, Masya matur Allah. nuwun Ibu, panjang umur, Bu. Lah jenengan angsal 600.000 ngene iki mosok makelare ora dibagi. Boten Abah, Abah nganu pun Nggih pun niki pun Masya Allah, Masya Allah. Tenanan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan, Bu. Terus Masya Allah. Seneng kok. Wit tandur 2 wulan kuwi. Ayo lagi wonten setunggal melih. Ayo sampean kae ngacung dhisik dhewe. Ayo. Ayo. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyanyi sik langsung lagune apa? Sisa umur. Sisa umur. Sisa pinten umure? Ayo coba langsung nyanyi sik kenalane kari-kari. Ayo. Sudah berapa usia